Gandong, nyong aja digeret-geret kayak gitu. Gelang baltani sunteni. Lu pengen nyong keri lah kepingin jajal. Wis sedih lah banyak, tenang baik. Nyong kebelet ngising banget kok mak lah. Dasar kunyuk, sapa maning gue sing nang kono. Walah. Nih, Rika sih lagi ngapa nang kene? Kayak turiman apa ya? Tadi pada nambah duit kok, game bukan ngandel. Nah cepetan mau ke rumah. Kayaknya Rika terakhir kok nih. Kita mau diceluki bayar ke budek sih, ora marah-marani. Tur dongan ya ditambah kena sisan. Kalau tangga imbane kowe etungan temen tur mari tak cuwak engko kowe. Nyandeng anak diparani, Rika doyan duit apa ora? Dihapus lah motor. Gara-gara gandong dadakan kepesing ya barang. Mak, sedih lah maning lah. Utangnya nyong isi perih kok. Walah, putune Rika dobol nang kono. Dome kaduse lah. Wis kok rasa ngurusi wong ngising tur. Jajal tulung jukutna duit disit mbok nganti nyong ora umang duwite ngono. Nih, yang bebol nang si Rika ada cukup apa ora yang ngono. Nyoto pas supaya sing genah. Kurang ajar, lagi ya nyong keri tulin juga bete. Ki gara-gara kowe ndong sing ngising ora rampung-rampung. Malah masih ngising siji maning sapa kowe. Pasang banget lambune. Janji kowe ora meret kan kene. Mari tepik. Sisan kowe. Ngapurane pokokdu seleke kebelet kok. Ulane cepet. Ayo kon mbok ngisi anak kaduse. Ngawur temen aja gue ngising nang kono. Kayak udah panggonan lah madan. Apurane Pak Kadus, nyatane ku bocah seklek, bocah bocor alus, omongane ngeyel tur angel dus lah. Dus beltane nyong apa ora keri sewene. Ya malampir, Rika seorang apa BLT. Kemudian Rika nampak nang kana, ya nang kene. Masa nampak terus duitnya siapa sih? Sembarangan kowe dus. Apa aja diblok nang kowe dewek. Dumennya siki sarayu ya dus dadi koyo kuwi ya. Sih, diblok nang nyong kurang ajar kowe banget dari ngomong cangkemmu ya malampir. Dideleng dijembreng kupingmu lampir. Dasare kok nang buku seorang catetane wulan kiye udah mergane kowe siki sorayu. Aduh, tapi kepriwe kadus lah. Apa imbane nyong gagal janji ki seorang nampak dus kepriwe ki lah. Sing bener kae kadus aku diwaya ora jajal. Kebangetan banget kowe sih ya dus. Iya. Tinggal meret basis genah ngurusi wong ora maksud musingin. Oh, dadi kaya kuwi ya dus. Oh sih dus dadi wong enak kelawan karo nyong ya dus. Oke. Iya. Aduh, kadus ora ngerti temen. Aku kan berasa wis sentong, pangananku ya wis langka. Aduh, wis ngerti nampani wingi jarku mau nampani maning dus. Apa caca dilegi nang kowe dhewe karo sedulur dus lah. Wis bali maju yung ngisi-ngisina banget Rika kok. Wis kena-kena napa buang wingi esin jaluk maning. Apa yang masih kurang Rika? Lah wong congormu pemelu ngelik untuk dadakan reang ada wong tua.